kuwi. Ngono kuwi. Lah ngene iki lho Bu. Ayo ayo. Bar iki catetane nganggo ah ya. Cepetan saja ning ati. Wah, dan luar biasa. Es kendor. Kendor. Jenis e ngonamu. Heeh. Wah. Nggih, suka paris suka lagu-lagu sampun diaturke sedanten Mas Gading. Oh, masuk satu lagi. Ada apa itu? Niki nyuwun lagu saking pemuda Nusupan. Nggih. Nyuwun pujaning sih dan wong ayu katon lam-lami. Oh. Oh, Lestari. Lestari. Sang Dewi. Nggih. Saiki apa nggo gara-gara? Oh ya, Lestari bisa. Oh saiki. Penyanyine? Penyanyine? Tambahi loro Mas Gading milih. Elisa sapa-sapa? Mbak Prasti. Mbak Ika. Marang ngene kene fan base Prasti. Halo Mbak Endah. Ayo. Oke, Mbak Ika, Mbak Endah. Yuk. Lestari. Iki ngapa ya? Gayang dhewe ro Bu Prasti kuwi mau lho. Mbah Pras mah penggemare akeh. Mergo iso ahaha. Ah. Ya, iki berarti judulnya Lestari ya. Lestari. Lestari. Sang Dewi katon nglam-lami. Sama warga Laras dan kolaborasi Mas Lika. Yuk. Oh, saya lagi persiapan. Ya, ke Mbak Indah, Mbak Ika. Aman? Sudah? Sudah. Oke. Oke. Musik. Thank you.
Sampun Mas Gading, menika sampun disentikani sedanten. Siap, matur sembahun. Apa jenengane? Pripun Mas Gading? Ngaten nggih, Mbah niki. Lakone tesih dawa niki, Mbah. Oh, nggih, pun ajengaken lampahipun, nggih. Oke, Kang dereng dimenangkani teng goro-goro. Oh, nggih. Nggih. Nggih, monggo Mas Gading. Nggih, matur sembahun nggih, Mbah Jono. Nggih, sami-sami Mas Gading. Wah, esuk saya top poke. Amin, matur sembahun. Nok, piye, Mak? Iki lakone isih dawa banget lho, Nok. Ya wis ayo, Mak, gek diteruske lakone. Ayo gek diteruske lakone, Nok. Gandang-gandang janjam kuning sarandak semorondono bunga-bunga yang binopong ulate sotom belalak wajahnya esmu mancal esemilir napas madu wong ireng si nonggo rukma. Thank you.
Jumangkahang grosro sumbar Gatar watar lindu bumi kunjing Angam Kumaludo guntur ketuk Om Atos sumengklung nanggen kula nenggo rawuh paduka Kanjeng Dewaji lajeng cumadong dawuh sinuwun nadyan kula inggih cumadong dawuh sinuwun kula inggih madong dawuh sinuwun Patih Kala Kridaksa lan para wadya bala kabeh wae inggih kula lega rasane ngatiku bawane wis kelakon sing dadi sediaku kanku kepengin suwita ana ngersane Sang Prabu Duryudana wis dinampa karo Prabu Duryudana nanging aku kudu saguh dadi jagoning para Kurawa supaya nyernake sing dadi kliliping Kurawa ya kuwi para Pandhawa Patih mongko sejatine Pandhawa ki jane klebu dadi mungsuhku mergo wong tuaku ya Sudarmaku swarga Prabu Hamsaraja lan Prabu Dimbaka nalika semana sedasya dening para Pandhawa jaman ana lakon ya kuwi lakon Pandhawa ngadani saji Raja Soya nanging Pandhawa nalika semana ora tumindak dhewe para Pandhawa dipandhegani dening Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura luweh-luweh Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa manut critane ya Prabu Baladewa kuwi sing wis jalarni pak tine sedane Kanjeng Rama Prabu Hamsaraja inggih lajeng sambet rapetipun paduka Swita Sringastina yo aku Swita ana ngersani Prabu Duryudana lan etok-etok dadi siswane Pendhita Durna aku mung pamrih supaya aku bisa ketemu karo Prabu Baladewa lah rak tenan iki mau aku sowan ana ngersane Prabu Duryudana sing jeneng Prabu Baladewa ya nekani ana ing Pasewakan Negara Ngastina banjur aku matur aku saguh dadi jagoning Kurawa nanging ana sranane ya kuwi alun-alun Negara Ngastina kudu ditumbali Ratu Ulseseta utawa Ratu Bule mongko ratu sing bule iki ya Prabu Baladewa kuwi dheweke sajake krasa usana Baladewa banjur nesu-nesu nantang karo aku Patih iki wancine prayoga kanggo males wirang durung lega rasane ngatiku yen durung kelakon nguntapke nyawane Prabu Baladewa nggih lajeng keparengipun kados pundi sinuwun saka pandugaku iki Baladewa mesti ora ijen dawuhna kabeh wadya bolos supaya tata-tata mongso borong lehmu ngrampungi wadya balane Baladewa yen Baladewa sing maju mengko aku sing methuke nggih ngestoaken dawuh nyuwun pamit sinuwun rasa kesuwen wadya bala kabeh wae kebat mangkato Oh.
Iki ora e. Kok rehke kene. Kleru to? Madang urung dekading. Dekading madang urung dekading. Eh. Eh. Elisa teko urung Elisa dekading. Eh. Eh. Ah, eh, ah. Eh. Seneng aku. Eh. Hey.
Wis entek. Swara Kresna kalangkung tresnane romring Dyah Banon Jinawi ong duh Rama Prabu ngantos cumengkrungen anggen kula nenggo wonten sak jawining pagelaran negari Ngastina lan cumadung dawuh dene wonten dene mboten kados padatan menika Rama Prabu rawuh wonten negari Ngastina kepareng nganti dhateng ingkang putra pun wisata cumadung dawuh Rama Prabu weh radhal ingkang abdi kepatihan pun pragata ugi nyadung dawuh adat ingkang sampun Gusti kula sinuwun mandura menika menawi rawuh wonten negari Ngastina namung piyambakan kok niki nganti dateng ingkang putra Raden Wisata kok ya tumben wah jagat dewa Bathara Usara Prakuta nggih wonten dawuh Rama nggih wonten dawuh Kanjenge mulane panjenengan ingsun nganti putrane ingsun Wisata lan kowe Prakuta aku sing krasa yen iki bakal ana parigawe merga nyatane aku kepengkok kahanan lelakon sing elo-eloi. Lige, kok kadosipun bingung penggalipun sinuwun. Yo, merga nyatane aku ditanting yen besok tumapake perang Baratayuda. Baladewa ki bakal melu ngendi? Melu ndombani Kurawa apa ngronjongi Pandhawa? Wah Iki neng kula pitados. Paduka sinuwun menika nalendra ingkang ugemi berbudi bawa leksana. Yen iya ya iya, yen ora ya iya. Ya ora. Panjenengan mesti badhe madeg ing tengah-tengah. Madeg ing tengahing bebener, mboten mbelani sinten-sinten. Leres napa mboten sinuwun? Bener. Kaya mangkono kuwi. Baladewa tetep madeg ing tengahing adil. Nanging iki mau ana dadang layani jujul anusuli. Merga ana tekaning Ratu Sabrang kang bakal ngajab sirnaning Baladewa. Ngakune Prabu Surya Gupala, ngaku yen kuwi turase Prabu Hamsaraja sing nalika semana ndak pateni jaman lakon Pandhawa ngadani Sajiraja Suya. Wah, lan iku tedhak turuning, tedhak turasing mungsuh. Mesti ajeng wales wirang. Bener mangkono. Mula kang saka kuwi, sono. Mulane aku nganti kowe cah bagus. Wong tuamu ya Sudarma arep diajab patine. Kudune kowe tanggap Wisata. Nggih. Menawi ingkang nami Prabu Surya Gupala menika badhe ngajab bilih.
badhe males dateng pejaipun tiyang sepuhipun sampun ngantos Kanjeng Rama ingkang badhe tumandang karya. Cekap ingkang putra pun Wisada Prabu Hamsa sirna saking Rama Prabu. Upami turasipun boten trima anak mengsah kalian anak. Bagus. Sing tak karepke ya ngono kuwi, bagus. Tegese kowe wis tangkap ing Sasmita dadi anak Baladewa meringkus. Lan aja ngegungke dupeh Wisada ki anak ratu. Aja mung ngegungke dupeh dadi anake wong kondang. Aja dadi bocah sing ugung, ugungan munggah umpaan. Aja mung sumende marang wong tuwa, nanging kudu iso tangkar tumangkar ngulir budi ngasah kadewasan. Kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Lan Wisada ingsun kekudang bisa taruna ngungkuli bapa. Tur maneh. Pun Rama pengen priso anak Baladewa yang tumandang perang kepiye? Inggih, jer menika rinten dalu dawuh paduka ingkang kula tenggo Rama. Rasa niku dawuh kebat mangkato nanging sing prayitna ati-ati. Pamit kasengi. Kepapak bawat nyobantar papakane ngaloga ong wah ladalah iki sapa sing tak golehi Prabu Baladewa kok mani methuke aku sajake iki sih Sentana Mandura ayo ngaku sae dasar keporo nyoto aku Raden Wisada putra Prabu Baladewa. Ayo prajurit, kaki ngaku wis apa? Ayo. Aku tumenggung Panigas Jongo. Wah. Kowe anake Prabu Baladewa yang ngono tak katutke dosane. Manut to tak tugel gulumu, lapu-lapan sing dadi ucapmu. Ora gelem minggat tak utapke nyawamu babuh majo tiban tangan pecah sirau. Pandawa tak ayoni Panigas Jongo. Yeah.
iso iki, iso tho aku. Wah, iso tho. Yo, bali takon kowe sapa? Aku Tumenggung, Menak Daliseta. Ayo, di Prabu Baladra nyo Tamparana. Dewa Simbar Jojo Wang Malang Sudang Nyogang Sir Hong Waladala Harcoko Blai Blis Lanak Podo Cek-cekan Iki Sopo Iki Wah Aku Patih Manduro Patih Praguto Wih Sopo Aku yo patih iki patih kala kridakso. Ayo padha-padha le patih. Kowe saiki mungsu aku. Wah, maju rene, maju nek jaluk tak dugangi. Wah, tak gegulung rimah-rimah we. Ayo kek maju.
gelok kayak git. Aduh, ya tarik jokos. Cadak sirai, git. Sing jeneng Wisata anake Prabu Baladewa dasar kepara nyoto koe Prabu Surya Kumala. Yo aku Prabu Surya Kumala, bapakmu wis mateni, bapakku yo kuwi Prabu Hamsaraja, utang nyawa saur nyawa di bapakmu rasah golek sing ora ono. Wah kok saya nyedak iki rasah golek sing ora ono. Ora perlu gepok senggol Kanjeng Rama Wisata wae ayo nono. Wah, bangsat telek jleh urip. Sadurunge mateni bapakmu kowe dhisik sing tau tapke nyawamu tampar ono. Wah. Wah. Jangan saling bani beli saat ayo suruh goyo. Wah. Masakin jagat gelak-gelain bumi panus manik jajalanat. Weh Surya Kumala ayo. Sing jalanai Prabu Hamsaraja layak to layak. Cakri ipodo gerangane. Indah-indah ratu buto. Perang yang kepepet terus nyawat ayo. Gagi ini cokotan. Cokotan. Ayo cokot. Jawatan Prabu Baladewa. Pancen aku sing mateni bapakmu Hamsa. Nek pancen kowe anake lanang ora trimo, ayo semumpung saiki wis adu arep karo Prabu Baladewa. Kowe arep mejak cara piye? Prabu Baladewa rene kowe wis jalari sedane Sudarmaku tang nyawa, saur nyawa. Ayo manuta tak untapke nyawamu. Es keparat rasa kakean wis kepara malah kowe tak ceceli tukak cangkemmu. Wah, parah banget jangkrik, langsung balap. Susah rata tangan, kurang polo rata tangan, leblis ngakoy. Wah!
Edan Ran. Wah. Nyoto tenan nyoto, Ratu Mandura. Ratu sing tapan. Wah. Tumandang karo mring-mring nganti aku ra kober males. Yo, ndak dikira aku ra iso males. Wis ben. Kowe mau muni ngonekke aku ratu nek kepepet terus nyokot wis ben. Janjilena sung pengapit tampan ana cogot pedhot gulumu Baladewa. Ayo kakek ngantepo Prabu Baladewa. Wah iya. Sabar mas. Kau nih lihat, wah, barat mengusora tatanan, indah tak kue ratu, buto ratu neng buto kue ratu. Nek kepepet nyokot kowe. Ayo maju meneh gelem tak tibani Kiai Nenggol kowe. Edian, pusaka apa kae? Muruk kaya ngono elok-elok ngedapi-dapi dayan. Tujuane aku iso ngendhani yo, apa dikira Surya Gupala ora duwe pusaka sing ampuh. Iki pusaka pamungkas tekan Wuluh Gading tampan ana mamprung kowe Baladewa. Harono Cermin Pangaya Tama Cermin. Ayo Surya Gupala sama mundur. Aja endo kowe. Wah. Thank you.
Lho, pripun jago kula? Kena ditelke to? Nyatane Prabu Baladewa nganti kontal kaya mangkono. Lah nggih. Saniki to. Saiki acara wong main kertune lagi api-apike. Neng mengko kira-kira jam setengah papat ya wis nyerem mimi mesti. Sampean senengane nyepeleke. Lah didelok wae mengko piye? Kalah. Jur apa sing ketok didol ayo. Nek jago kula niki tetep menangan, Dik. Piye, Ger? Anak Prabu Surya Gupala. Niki. Palemban Prabu Baladewa kula tamani pusaka saged kontal kaprapal kendang kaprajendang. Tegese kuwi. Tegese durung tumekaning pati. Prabu Baladewa isih urip ning Mbu Neti. Ora masalah, ora masalah. Nanging pusaka kula menika pusaka ingkang ampuh dayanipun. Percaya. Neng durung bisa dipeseki. Neng Ratu Mandura kuwi wis sirna, mergo tok tamane pusaka ya mung kontal wae dari durung karuan nek wis mati. Lah, mung kari tibane Neti mau. Nek tiba ning watu ana dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama isih urip. Kemungkinan yang kedua wis sirna. Nek tiba ning pangkuan, aduh. Jatuh di pangkuanmu sayang. Mbok ampun guyon to, Kang. Teh Patih. Lajeng prayogini pun kados pun ini menika Pak Bopo Penemban. Doya, doya. Dibuktekake tibane ning ndi lan wis mati apa durung. Lan babakan iki aja ketangguhan, Ger. Reh ning sing wis dadi jalaran sedane Sudarma Muki ora mung Pandhawa, ora mung Baladewa. Ning ya karo Pandhawa. Dadi karo ngoyak Baladewa Pandhawa kudu tok sirnake sisan. Alah dalah. Iye. Yen ngaten nyuwun pamit badhe mbujung Prabu Baladewa lan nyirnake para pendhawa. Nah, ngono. Sing ati-ati. Muga kasempatan yo, Ger. Dipati. Awake dhewe dadi penonton mawon, ngawat-awati. Monggo Kakang Durna. Kados pundi Siwa Prakoto. Rama Prabu malah kendang kaprajondang. Wah, aduh. Wah, pripun iki, Ger? Prayogi dipun tututi mugi-mugi rahayu Kang Rama, Ger. Nggih. Yeah.